Mugianto berkahi Mugianto jangan diguyu ya Mas ya. Boten. Niki sinden. Sinden jadi-jadian. Mangga. Tunggu seliramu Rawo Masa sis karek bening Mas. Masa aku mau butek tadi. Iya toh Mas selamat ya Mas. Iya. Mungkin Oh, kurang diedit.
Mungkin ini padahal sebar perawatan kok ya. Nek endi Mas? Ahas. Biasanya itu tergantung amal dan perbuatan. Makasih. Ya, mangga.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wa nikmatillah. La haula wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Kawilujengan karaharjan miwah kasantosan tetep sumandhing kajiwalan kasarya tumandu ingkang menggugati sumrambahipun kula lan panjenengan sami nuwun kawula nuwun para pinisepuh para pepundhen ingkang tuwa bekdarmo para nayakaning negari satriya kusumaning bangsa ingkang tansah rumeksa dhateng karaharjaning praja ingkang tuhu wicaksana. Mboten katalumpen sedaya para alim miwah ulama ingkang rinten miwah dalu tansah sumandhing kitab suci wahyuning Ilahi babar pisan minangka panuntuning kiblating panembah dhateng kawula tasih ingkang pantos pinundi saha kinabekten. Para widudur rahayuning atur kanthi ngenepaken raos ngeningaken poncondriya. Monggo-monggo Bapak Ibu Kang Mas Mbak Yu lan sedaya para adik sekalian sawetawis kula dherekaken ngrajut budayaning panangga sinawung manungku puja miwah syukur kangge wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun maringi mapinten-pinten kanikmatan kanugrahan katiti wonten siang kalodhangan menika panjenengan sami duh para pepundhen kapareng silaturahim wonten salebeting upacara pahargyan prasaja tumapa gati wisudaning sang pangantian kekalih. Mboten katalumpen para tamu selawat miwah salam tetap kita pepetri sesarengan pun sanjungaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sanget kita tenggo syafaatipun wit wonten ing alam donya dumugi ndelahan mangke amin Allahumma amin. Sinurung saking sedyaning kayun ginuga saking prentuling manah miwah binuka saking sedyaning nala parikedah kula pun taruna minangka pengendali wara juru panatawara kepareng hambuka wiwaraning suka dwaraning kandha pahargyan kalenggahan menika lenging kayun pepundhen kula ingkang menggugati Bapak makin amin miwah Ibu Nurul kepareng netepi darmaning sepuh mahargya siwinipun ingkang dahat kinasih sena ngasma Diah Ayu Nailatur Rosida ingkang nedya kajatu krama daup kalian jejaka kang pinilih sena ngasma Bagus Elias Ridlo Mursidi jalu tanaya pyanipun Bapak Sarjono miwah Ibu Uswatun Hasanah bijil saking Bulak Begal wonten kalenggahan menika duh para tamu para ingkang piniji ngayun makarti nawung krida upacara mertui pisan mangke kasaira badhe Bapak Ali miwah Budhe Tati waosan ayat suci Al-Qur'an kasaira Adimas Agi Babhur Rosidin saking pondok pesantren Bustanul Ulum pasrah panggulawentasulipun kadang pisan kasaira Bapak Joko Nurkanto katampi ngiras pantas kelantasaken pangayu bagyo kasaira pyanipun Bapak Abdul Aziz wonten kalenggahan menika walimatul urus sembur wur pitutul luhur wasitawati wursitawara kalaju hastong para waosan doa kasaira pepundhen kula nulinji Bapak Kiai Haji M. Soim Lijil saking Madiun mekaten duh para tamu para ingkang makarti nawung krida sampun keparekatur ewasana sekeca lenggah kanthi sak merdekaning kayun seksamaning budi miwah karsa ngantos rampunging gati nuwun kawula nuwun. Para tamu kakung putri miyak sekeng Soekarto miwiti pahargyan monggo sedaya para tamu kakung putri pijan sami kula dherekaken maos basmalah sesarengan. Bismillahirrahmanirrahim. Mugi-mugi kanthi nyebut asmanipun Allah
pahargyan kalengga menika mangke saged purwa madya wusana kaleksanan kasembadan lulus niskala tanpa nggih pambengan sekara-kara. Amin. Allahumma amin. Salajengipun katur dumateng ingkang mengkugati monggo Pak Makin amin miwah Ibu Nurul kepareng gandeng asta manjing panti pambusanan temanten putri. Monggo Pak Makin amin gandeng keng garwa tumuju panti pambusanan temanten putri. Babar pisan kepareng ngapit tindakipun temanten putri keng kairing putri Dumas Talangpati. Jengkar saking madyaning panti pambusanan Panjing Puraya Agung. Dumateng Ibu Juru Rias penganten paniti busana pangrengga busana saking Queen Wedding Organizer Ibu Ayu Kusumawardani pun biyantu sedaya kadang asisten sekaring kedaton kakanti jengkar saking madyaning pamadi putri Panjing Puraya Agung pun manembrono saikona. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب السكر علينا ما دعا لله بالأمر المطاع أنت غصنا جميعا يا مجاب الاتباع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ودعا لله كن شفيعا يا حبيبي يا Mustikaning bahagian Dia Ayu Roro Naila Rosida kaapit dening Romo Ibu kekalih kairing putri Dumas Talangpati jengkar saking madyaning pati pambusanan ya pamadi putri Panjing Puraya Agung dadya mustikaning pahargyan dasar radya dalang raga karana gonas ganes marangati gombrong mecorong besengut tambah pantut yen lesu tambah ayu apa maneh ya Jitabil bombonge kayun bapa makin amin sekalian garwa wonten kalenggah menika kepareng tepi darmaning sepuh margya siwinipun kang dagenas pakono wecaning sabda kunanda lungguh madyaning Puraya Agung ya nggih kanep ora samu mening napa candyamu aja tumangsuh jroning pikirmu ya علينا
Mugi wayu jodoh tetep sajiwa kanthi kemara ya Rama. Pakono ya Nggih. Bapak lan Ibu muga-muga pangestu wektu bisa daya nikah Gusti. Kono nduk lungguh sawetara kene Nggir anakku bocah ayu. Bune piye Pakne? Coba sawangan sedulur akeh saka Brang Wetan, Brang Kulon, Brang Lor, Brang Kidul. Wes jemrong mlumpuk ana gubuke awake dhewe saperlu paring berkah nggone awake dhewe ngentas pitulus anakmu Nailatur Rosida. Iya Pakne, Bapa makin amin. Menika syarat sarana kangge mahargya dhauping temanten adat widi widana kang wis lumaku ana ing Jagaraga kene. Iya ya kanggo syarat sarana uba rampe kanggo manembromo tumapak ing dhauping anakku. Tuaken dawuh Bapa makin amin. Sawise berampe tampanana iki kanggo syarat sarana meyak sekeng Sukerta gelak lakune anakku marga dhauping anakku tirta wening kang mijil saka kasuwargan jati tampanana. Istuaken dawuh sampun Bapa. Warara lan Joko inggih istuaken dawuh kula ingkang abiyantara Bapa makin amin. Sawetawis menika kula aturi nampi berampe ugi kagem manembromo mangke tumapaking panggih temanten. Iya kanggo syarat sarana mahargya dhauping anakku tak tampanane kene kanthi bombong tias ingsun bebasan tan kena jinitra ngukara. Sawise berampe wis ingsun tampa kembar mayang sakembaran kayu klepu Dewan Daru gedang Mas Pupus Tindih marage tumuli tampanana kanggo gelak lakune anakku lanang kang bakal ndak wisuda mijil saka bolak begal. Istuaken dawuh terwaca dawuh pangendikan panjenengan Bapa makin amin. Kula minta pamit madal pasilan lakunira sinarengan barat kamangilir ngidit tandrane selawat ilir-ilir. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Ala yasin habibillah. Tawassalna wa bismillah wa bil hadi rasulillah wa kulli huda bidhilillah bi alil bari ya Allah bi alil badri ya Allah. Lir tandure wosumilir tak ijo royo-royo tasenggo temanten anyar. Tasenggo temanten anyar. Bujangon penen mangko sore mumpung padang rambulane mumpung jembar galangane surah pamedhol enggal patarusa kembaran Kiai Dewan Daru Jayan Daru lumrah ingkang kathah kembar mayang sakembaran Nirboyo Nirsansaya boten dangu malih dhauping temanten daya kawiwitan mongko katur dhumateng pujangganing payiwahan ingkang pratitisaken panggih temanten monggo eyang kepareng manjing wonten sak ngandhaping wiwara agung tarup mulya mangke pratitisaken panggih temanten kekalih monggo eyang pujangga ingkang kepareng manggihaken temanten kasuwun manjing wonten sak ngandhaping tarup mulya nenggih tarup agung
wonten sedaya panekaring temanten kakung mijil saking Bulak Begal monggo nun kinendharaken tindakipun temanten kakung nenggih Bagus Elias Ridlo Mursidi jengkar saking madyaning Wisma Pakuwon Panjing Puraya Agung. Sedaya para tamu kasun jumeneng rumiyin ngadeg sawetawis monggo Bapak Ibu jumeneng rumiyin ngadeg sawetawis asung pangkormatan Eyang Pujangga sampun siaga wonten sak ngandhaping taruh panggung Bu Ayu Mbah Pujangga ingkang manggihaken temanten monggo Eyang kasun mancing wonten sak ngandhaping taruh panggung. Sedaya para tamu kasun jumeneng rumiyin ngadeg sawetawis asung pangkormatan dhateng lekasing temanten kekali kekepareng binandul ngakrami binarung sholawat srokal. Allahumma sholli ala Muhammad Allahumma sholli alaihi ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaika asraqal badru alaina faqnafat minhu al-udhur islah husnik ma ra'ayna qattu ya wajah sururi Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika
Sapa tresna marang Allah mongko manut utusan Allah mongko Allah tresna marang sira lan paring ngapura dosanira. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Ala yasin habibillah. Tawassala bismillah wa bil hadi rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi alil badari ya Allah bi alil badari ya Allah lili tanduri wasumile ta ijo royo royo tasagut tabaten agar tasagut tabaten agar puja amon peneno bimbing kuwi lonyo peneno kanggo basuto dodiro kanggo basuto dodiro komite penyaring pikir tono cuma tono kanggo sipo mangko sore kanggo sipo
اللهم صل عليه